Non sewu nanti jatuhnya ke itu ya Bu apa Setia Tuhu ya Bu. Nggih. Dibantu ya Bu nggih. Iki nyawer kok ngakon-ngakon. Iki sing nyawer bose ya Bu ya. Nanti ya. Gegarane wong akrami anu dawuhipun menapa mangke? Mboten dadi ati. Oh nggih pun manut sing nanggap nggih. Manut sing nanggap nggih. Nono. Nggih ta ya. Senengane lho win. Lah kun. Senengane nar. Di. Munyuk ora ayo. Coba magi di anu riyen. Nggih, pun tinting rumiyin. Pelok Kakane. Wonten. Nggih. Buat anu ponakanku tercinta Eva yang besok mau nikah. Nggih. Semoga semua berjalan lancar. Amin. Bisa membina rumah tangga yang mawadah Sakinah mawadah warahmah. Amin ya Allah, janganipun bahagia bersama keluarga tercinta. Amin. Sampai maut memisahkan. Amin. Tegese jodoh Pak niki wahyu jodoh. Ayam tentrem. Amin. Sayang orang tua, sayang keluarga semuanya. Amin. Banyak rezeki ya Bu ya. Melimpah berkah Ini barokah. tapi suara ya. Terus Maaf nanti kalau ini didampingi ya sampai. Enggak masalah, salah itu enggak masalah, enggak jadi masalah. Yang penting uang masuk ngoten mawon. Jan. Monggo Bu. Nggih. Kakane. Kekarane wong akrami. Nggih. Tutu pondo tutu rupa. Cengkoke hamong ati pawi. Pisan kena pisan. Bupati niki wonten Mas. Ya. Wah, jan elok wis. Yen gampang luwe gampang. Yen angel kan langko tan kenoti numbas arto. Bupati karo Burus wah jan. Jalak sawer piro? Sampun saiklasipun Bu. Kalau sampun kathah niki nggih saiklasipun kemawon. Bu langsung setiap dulu didampingi nanti kalau lupa ya Bu. Nggih, monggo. Start dulu. Nggih. Oh, anu anu kali Bu aja nggih. Iya, Nggih, monggo Bu. Nano Aku kang setia setuju. Ora wis setuju, Bu. Luar biasa Bu, jan jos. Tapi